Kalong ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya. Asmara tresnaku kang tulus suci rambok Joko malah kok bledani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senajan abot ning ati nanging aku ora bisa ngucati lilo atiku wis lilo senajan batinku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kepacut tresno. Dan tentunya juga diucapkan selamat datang Sugeng Rawuh saya ning para tamu ingkang kadhiki didherekaken samudyaipun konjuk depan-depanipun Pak Kuntala mbok bilih paripurna menika mangke badhe murwake adicara kasumanggaken. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku jinet selintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku kalong ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya. Joko malah kok bledani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senajan apa jroning ati nanging aku ora bisa ngucati lilo hatiku wis lilo senajan batinku keloro-loro nanging aku ora
kepatrut tresno muda irama ya tentunya keluarga besar Pecanganom Mbak Putri mungkin nanti mau nyanyi enggak ya. Ora kelingan sumpah janjimu memarang aku inget semlintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti dalem katiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teka kowe malah digondol wong liya tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga malah mbok sulayani wasik apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu najan putrone ati nanging aku ra bisa ngucati lila atiku wis lila senajan batinku keloro-loro nanging aku ra mergo atiku wis kebacut tresno Amlorensi. Ya sekali lagi diucapkan selamat datang untuk keluarga besar. Ya tentunya untuk keluarga besar dari Pecanganom mungkin sudah hadir, silahkan untuk merapat karena acara akan segera dimulai. Jadi makatan minangka diri